penonton Rina wangi amung dadi Rina wangi amung dadi sudah ngomong maaf aku dulu pepuntane pantes iko le tunange wong mampir papat Kang yes, luar biasa ingkang mawe ingkang mawe woyo dipun lajengaken sumantenipun Mbak Suharni lagunipun Tembang Kangen. Lagu menika katur kagem Rama Suman Sri Usadha. Nggih, monggo sugeng midhangetaken Rama Suman mugi tetep sehat lan sedaya pasien ingkang pados usada wonten ing mriki tansah pikantuk pangayoman saking Gusti Ngakarya Jagat enggal pikantuk usada kondur wonten ing dalem sampun sehat oleh bagas waras. Nah, Gusti ingkang anyipta boten angkarya. Akarya niku berarti damel anyipta jagat. Wis karepmu lah salah. Rama Suman Sri Usadha muga-muga tetep anjayeng kawana. Amin. Lagunipun Tembang Kangen. Nggih, matur nuwun dhateng kadang-kadang saking Sadewa ingkang sampun keparengan buyung rawuhipun. Monggo lagunipun Tembang Kangen. Yo.
Lagunipun tembangangan wah hebat. Tangkapan dilo yo, tangkapan teman aku. Dadi seniman kuwi aja mung mutlak nyawang nominale rupiah kan bawa. Samangsa-mangsa dibutuhake pola pikire tenagane kanggo pangengkuyung program apa sing kudu ditindakake. Iya, Pak. Jadi ora itu Panen mengenai nong ora ngarep-arep dibadan. Ono diteni ngesu janjine aku diimpahi duit. Jika lamongan lu diwaken masalah. Oh, kurang ajar. Wah, dan ono nawala sing tiba nang pangkon itu kan. Diwasa dulu. Wah, iya. Persatuan Pedalangan Indonesia dalam Burung Pepadi Kabupaten Kebumen. Iya. Sekretariat Jalan Kalem KM 2 Jatiluhur Kecamatan Karanganyar Kabupaten Kebumen. Telepon. Yo, makanan lagi mutar ya. Terus posisi nanggo jimat 0287 551 225. Ya. Buka kadang buka. Buka kadang apa? Rasa lucu sedang di malah kesempatan. Alhamdulillah, ya Allah, moga-moga berkah. Amin. Diparingi duit omah aduh. Saya jandelang nak wesel. Ora tak makan kowe. Kebangetan kan bawor ijo wae mripate kena ana duit ora apa-apa. Itu manusiawi kok. Ora kena nafsu. Nafsu karo selfie matam duit. Di sini tidak tertulis permintaan lagu apa dan apa. Mungkin bener-bener awet duit ya kaya-kayane nu saking senenge anu lagu tembang kangen terus sembahe. Undang-undang Pak. Jiwek. Matur ke madana duit 200. Aduh, matur nuwun Mbah, mugi-mugi berkah, baik sehat nggih, pengayoman Putrawaya. Nggih. Diterusaken jane kepengin damel niki pabrik rokok, Mbah. Oh, nggih, matur nuwun. Apa Kang Bawor? Anak lanang diponakan ring pegundan putrane Mas Narko. Mas Bayu, iya. Aku kisrik-kisrik. Kisrik-kisrik maksudnya ngomong diri-diri nang aring kuping. Ngeri banget aku sumpah demi Allah. Ngomong nang aring kuping ditempel makanya kalau dilambut kupingku. Nungyak gerinya merinding bulu roka. Wah, meresakaken gladik-gliding. Dipunakiraken menika ingkang ngresakaken pepundhen kula ingkang pinanting pakurmatan panjenenganipun Rama Raden Suman Sriwisada. Gladik-gliding kula nyuwun slendro kemawon. Mas. Iki kenang-kenangan sejarah sing ora bakal kelalen. Aku genderi Mas Haryanto, Mas Babeh kondange sing ato kendang. Gladik-gliding bolak-balik, slendro pelok bembarang, modar. Golek timut ora ketemu-ketemu. Durung apal kabus mono. Sing tirita. Mbak Erni. Tetap sawang-sawang, hari ini ku tambah lemu, sumpah. Kedalamane nyepiti kayak kepenginnya cita-citanya kepengin pajangan sing wayang gitu. Iya, kepengin. Itu pengejang. Kepenginnya itu ning wis walang sangite pating kliwer terus.
ngono. Ora masalah har merdeka bae. Umpamane garep digawe kepenak Widoya ngono, garep si A yang anak. Garep dicokna kabeh ya nggo jaga perasaan. Ya apik wong jaga perasaan ku ya penting har. Iya. Ya ala-ala kaya ramamu kowe. Ora kowe aku malah kowe. Metemane Mas ora. Iya. Latihan mikir nang panggung sepisanan anak Iin. Iin sing endi sing bendar. Sing bendar kuwi ceritane putrane dulur ulanang Mas Tawa. Wis tamatan SMK Yogyakarta. Jadi Hani grogi. Sawengi nembang blero terus. Aduh, pusing. Gara-gara Iin derek wedi anak Mas Dino. Dino nu jinak-jinak kaya wong bocah jalman ora. Iya. Yo kadek lintingar kok atur bae. Bulan nasi kemat-matakan bilungnya Hani ya lho. Sesekai kerah kotangnya Hani. Tenang baik loh, santai saja. Terus Mando amprit trit trit Adeng suwit trit Malurutan Yengerango Adi tangan Biok padang biok padang biok padang biok ayo aneh pasaran nucuk itari rayan nucuk itari rayan kelean neng pagan konangan bapak tani lingat lingot ambas sangut nonton parine asot lanjut manuk tek badat matur lanjut iya pating nuruti manuk bulog lah iya manuk
oleh Sundang luar biasa. Apa? Ayo. Iya. Marulun, jadi diringipun katur Rama Sunan Sri Soto pijakan ing menggalih. Inong gawalek dela. Gawalek dela. Gawalek dela. Iya. Lengger sapa kan gawal? Selfie alumni SMKN 3 SMKN 3 Purwokerto jurusan eling-eling Banyumasan. Dibawani rumiyin ingkang bawa Mas Sudar. Dimanfaatkan Mas Sudar. Iya. Ada Mas Sudar. Ratena anu 66. Ratena Raya Warkudara nyata lamun satria jadi mati Urip tanah Semarang. Wah, urip. Udah, enak enggak? Enak. Enak. perkasa kakak gung Gojek wok simbar dada Jangan dika kerang tindak guntung. Sing ngendangi siapa? Dalang Mas Eko. Mas Eko. Mas Eko kendangi Mas lenggeran. Yo lenggenge sugawa yang ngono. Sumpah oleh nang nyong. Sumpah. Yakin ya, sumpah. Ah. Ngono gawa. Emang wis bosen gawa. Jenengane Peki Eko Suwaryo. Nggih Mas Eko Suwaryo maksud lah. Eko Suwaryo enek eman karo grupe karo rombongane. Terus O ya, kocapane apa jenenge kocapane kuwe apa menggelitik membawa politik sending membawa politik wadong bidang wayang O ya. Suarane ngedapi-dapi pas wah wayangane selalu unik si marga ngendi sing ora ngerti iki dalang Eko yo nah yo nek ora percaya nangga dhewe Iya cocok. dasar Satria Prawira Tama eling sebelah sampun musel kula eling Abang Selvi tulungane Senapati Dalendol sing lengker opo ngendol wali wel ono to Ageling bali yamane salololo
ora Pancasila dasar negara. Hei, hei, ting ting tak. Ayo sing gawe Kang Udan. Sinik enak balunge timbang sing cilik suka bingunge para kanca apa pada ngerti kowe ngaren kowe apa kowe mangko jaga supaya kowe pada eling mari kampung jaga tata krama kowe tambah kowe apa silat dan siswa singkota la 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 hey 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 la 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 hey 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 ting ting dong ting ting dong dinamiku plasir gombong ditunggu-tunggu di gawang wong sabdane sang guru matur nuwun dhateng Adimas Dalang Eko Suwaryo ingkang sampun pareng matur manjeng kuyung majan luar biasa kali Mas Jayeng mboten Mas nggih Mas Ongki Mas Riyon lah begeg sak duli tombel bocah kok padha seneng-seneng diuja kesenengan diuja kuwi bisa nglirwakake marang kaprayitan kene padha kumpul nalikane rae talu saranane nang yen lukung tetap kokoran beguk sak tulika mel-mel carut marang ya diundang karo wong tuwa iyalah anak paman balimu saka Ngastina padha becik carut dongane ramane aku slamet bisa bali nang aring marang adempel bektiku katur ramane iya tak tampa carut bocah bembelo temen
kok demenakake kowe le. Iya, anake sap. Nolo Gareng becik sowanmu nggih ramane pangestune Rama Semar Widodo lamah kula bukti kula kanthi ramane. Tak tompo pangestuku tampan ono Nolo Gareng. Ih, kula tampi dados jimat. Pitro. Becik sowanmu pangestunipun Rama Semar wilujeng lamah kula Rama. Sembah bukti kula kanthi Rama. Iya, tak tompo. Caruk. Iya. Nggonku ngenteni balimu persasat kaya ngenteni ku mambanging watu item ku meleming prau gabus. Rino pantaraning rati, aku mung tansah nganti-anti balimu ana ing Karangan Dempel. Kepiye katerangane ingkang sinuwun Prabu Duryudana nglenggono apa ora alas Mandalasara tak suwun karo aku. Iya. Nunggu kelakon mangga. Pancen nangkana dadi masalah, Mang. Dadi masalah, iya. Cekak cukupe Mandalasara dikukui. Tujuane aku direwangi karo Ayang Oman. Ora wis entek dipangan buta murid Doran. Durna, iya. Urungan dirampung aku perang rame dinten nang hari darah salya. Penganak bali bae. Salam ya, buka pakai. Terus menapa pancen wis tekan wektune Mandalasara kudu bali nang aring sing duweni hak. Sing kowe ramamu abot dikayang apa? Ya pinangka panebu sing laku men ramamu bisa kelakon alas Mandalasara bali nang aring ramamu Semar ya kowe ramane lah. Oh. Soroting pandam somo Amadang ijoneng masareyan Nani watono Ramo-ramo Kalingan mangan Sangtiang ayu sumugang kulik penggalipun Kilurah Badranaya Semar. Dumadaan Sumo. Dereng ngantos kawijil pangandikanipun Sang Ki Badranaya. Ana angin lisus lir pingusus. Barat taliwawar. Nempuh Karangan Dempel Dawa pangaribawane Sang Bratasena. Sang mawe gandrung mula kula sing dinapakaken Ndara pateni wis Semar mulang tata kowe wani gawe wirame para Pandhawa jelek urip kowe. Nyuwun pangapunten. Kula badhe dipun percaya mesti nggih mati. Sepinten bangganipun Semar Ndara? Wah, ora tata kowe Semar. Rajating Panakawan loro saudra telu saurupan sugi kendel bondo wanis.
Jaluk negara Ngastina kowe kepengin dadi ratu ana praja Ngastina. Sing ngendika kados niku sinten? Wah, bapakku Durna, guruku bapakku. Nyuwun pangapunten dipun pilah lan pilih langkung rumiyin to. Menawi paduka kepareng midhanget aturipun ingkang Adi Bulun Semar. Kula tak crita langkung rumiyin, Gus. Nyuwun pangapunten. Menawi kula dipun wastani keladuk murang tata gege mangsa ingkang boten sakmestinipun kumawantun nyuwun negari Ngastina menika boten leres, boten leres. Ingkang leres kula nyuwun wana Mandalasara. Alas Mandalasara kuwi wewengkon ngendi? Nggih wewengkon Ngastina. Apa sebabe wani njaluk alas Mandalasara tanpa nyuwun pamit karo para Pandhawa? Nyuwun pangapunten. Niki wonten sesambetanipun kaliyan Dikandara Bratasena. Nalika paduka Dikandara Bratasena lair wujud bungkus ingkang Rama paring dawuh supados kula lumeksa dhateng kasugenganipun Dara Bratasena. Ngantos 17 warsa Dara Bratasena wonten madaning wana Mandalasara. Dumadakan Sembada dewa utusan wonten Gajasena ingkang Sembada saged bedah kuliting bungkus inggih lair Dikandara Bratasena. Gajasena dipun perjaya dipun sempal gadingipun kanan miwakiring dados kuku Pancanaka niku wujudipun pusaka ingkang wonten asta Dikandara. Lajeng tumaranipun Gajasena manjing sajiwa kaliyan Dara Bratasena pramila dika ngagem jimat asma Bratasena. Brata menika lampah tapa panjenengan tanpa ngujuk tanpa gugol bangunipun ngantos 17 warsa. Dene Sena menika nunggak semi saking asma Gajasena. Awit saking bingahipun ingkang Rama kula ingkang tinanggenah rumeksa dhateng kesugenganipun Paduka Dara Bratasena lajeng kula dipun paringi bumi perdikan wujudipun alas Mandalasara. Wah, ora percaya apa kena den buktekake. Nyuwun pangapunten. Menika kula boten badhe matur damel-damel. Yen Dara Bratasena tesih tijo-tijo boten pitados wonten sajroning garcita, Dara Bratasena saged pepanggihan kaliyan ingkang Rama. Awit ingkang Rama ing titik kalenggan menika tesih wonten dasaring kawah Candradimuka nampi paukuman awit nalika ingkang Ibu Dewi Madrim ngandhut ingkang rayi kembar nyidam-nyidam kaworan kepengin nitih Lembu Andini kagunganipun adi kula nggih Bathara Guru. Dipun parengaken namung boten pareng kangge andum asmara sisinisian utawi karonsih saklimrahipun kakung kali putri. Namung naminipun sepi menika wontenipun namung lali. Ingkang Rama supe dhateng garipun dewa. Wonten gigiring Lembu Andini kangge andum asmara kaliyan ingkang garwa Ibu Dewi Madrim. Wekasan jubuh kaliyan sumpahipun ingkang Rama menawi nerak dhateng dawing dewa sagah nampi paukuman dados intiping kawah Candradimuka. Mekaten Ndara. Yen Dara Bratasena tesih dereng pitados dhateng Kang Adi Bulun Semar, monggo Dara Bratasena ambyur wonten telenging kawah. Ing riku panjenengan badhe tinarbuka jatining bener Ndara. Kula serantos wonten ing mriki kondur paduka mugi-mugi sampun pikantuk katerangan ingkang leres Ndara. Geni sing bawreksa kawah Candradimuka. Aja sira muruju digawe marang rararogane Ndaraku Bratasena. Kae lagi ngupaya jatining bener. Aja nganti rusak busanane, aja nganti tatu salirane. Pawaka sing geni guna tahana ring rama kaya hena uta-uta cota wuluta-uta heninga eksimulat mangalat murup mumbul ngerangsang akasa hagnining kawah Candradimuka.
meger-meger ayah Tugu Sinukarta sang panenggak Pandhawa Radyan Bratasena mapan wis dadi ubayane boten kepati kondur yen dereng pinanggra kaninging Rama kanthi topi bayane marga ambyar telenging kawah Candra Timuka. Kandhane Semar bapakku isih nampa paukuman dadi inti ping kawah Candra Timuka. Wah, bapakku kowe ana ngendi bapakku? Bapakku anane mung tumpukan balung. Wah, Nyolowadi najan tumpuking balung pamawa cahya sumunar padhang nelahi gandane arum anduma para lumabasing Drugandana. Wah, iki banjur balunge sapa? Kadyatri sang kapirang nang tinempet tusang retnaning pawana yogi tukang malang ati yogi tukang enosing tias ujaring teng Cinarita wujudan tumpukaning balung ingkang sampun wonten sak ngarsanipun Satria Munggul pamenang Radyan Harya Bratasena menika kuwandanipun nata agung ing Astina Prabu Pandu Dewanata. Nalika samana pumaranipun Prabu Pandhu Dewanata mawujud cat katingal cat boten samar-samar pandhunipun Hyang Harya Bratasena kagiat jroning Darjita. Wong Gagah Sena yen golek bapakmu iki aku. Wah, bapak. Oh, dewa matara ingkang linuhung mugi paringa sami mringkasikan kalas ayun pasang saya kuntri ati tutomo kuntilanoko menapa pemirah ingsun Bapakku Pandu bener apa sing dadi atur Semar yen wis dadi inti ping kawah Candra Timuka. Pitah apa aku ripuya ngawibawa bapakku Pandu. Kasunyatan bapakku isih dadi dasaring kawah Candra Timuka. Aku mau bali, aku melu kowe bapakku.
Asuna sira menawa piritaning kesabaran lungguh kang prayoga tak sarwani ya kula. Apa yang manggene masa sing lakono surem diwangkara ingkang ler manguswa kang layon penulang manis padanan niro layon anakku sing sentosa budine Bratasena ora luput sing dadi atur Semar ana ngarasamu kula. Ya pancen iki pun Rama nampa paukuman merga nerak marang dawing dewa. Keduga minangkani pamotaing garwa wekasan pingkeng Rama kanggo donandang paukuman Sena. Wah, bapakku Pandhu yen kaya kaya mangkono aku mok bali. Kita apa atur mukti kawi bawa yen bapakku kasunyatan isih ana dasaring kawah Candra Timuka. Isih akeh jejibane ingkang parikudu kita tindakake kulub Bali Yantunen Semar murid alas Mandala Sara Bali dadi kagungane Kakang Semar. Wisaka ing lelabuhane Kakang Semar nggone rumeksa marang kasugenganmu nalika isih wujud bungkus sing tak papanake ana ing alas Mandala Sara Sena. Iya. Yen kaya mangkono bapakku Pandhu ndak estokake dawuhmu nanging aku prasapa seksenana bumi langit sak isine. Sak rampunge aku mbiyantu Semar nggone njaluk alas Mandala Sara. Aku kudu bisa nyuwargake bapakku Pandhu. Iya ndak srantiya kulit mapan wong tuwa bisa nyuwarga iku ana sambung rapete kelawan lelabuhaning putra. Lamun putra pitan sabekti datang marang ibu lan Rama niscaya pun Rama ora kangelan bisa nyuwarga munggah ana ing kasuwargan jati kulub. Wis kono karya Basuki hayu-hayu rahayu nyandunga kembang cempaka sak wangkul muga tansah lega ing karya anakku Bratasena. Jago buruk rame kapiarasi wawa kalong luruk pandean
kawangen semene witan bangsa ipun wong bertandan yen kakapangun anjing rempulan bosku melewang sakuang gunung ing pradesan Pret Epa lanang wadon samya ngayahi kardi netepi kewajiban lae beget-beget satulita amel Ndara Bratasena ngaturi kasugengan kondur ndika wonten ing arang adamel mriki. Wah. Ya Semar natompo agawe lekaten atiku saiki wis bisa ngakilake lan buktekake kasunyatan bapakku Pandu sing napa paukuman dadi dasare dadi intipe kawah Candra Timuka. Wah. Betul kaya mangkono Kakang Semar Hayuk nak yantu kono caluk alas Mandala Sara iku peparinge swargi bapakku Pandu Diwanata. Nggih, nyetel kados mekaten nggih. Saestu kula ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pindhan dene ndika ing mangke sampun tinarbuka penggalipun. Nggih, nyetel kados mekaten kula namung tansah ngesuaken dawuh kapan bidalipun Ndara? Besok dadak nanti nopo paripasan padang lintang cecol obor budal iki dina. Nggih, swami kula dherekaken, Gus. Koloti sakuseng semeti munggung patrapaan wong teng wani ngali wijiling sasongko saking gerakaneng ergo di pojok nyuwun pangapunten Kakang Prabu Jaka Beta nembok bilih randhat sowan kula marak sebu dhateng ngarsa majukan Paryanti konduripun Bapak Pandita lajeng adimarang menapa ing mangke Kakang Semar sampun dipun perjaya dening Yayi Wuradara. Kula mesthikaken mesti sampun. Ing mangke Semar sampun dipun panteni ringkih kekiyatanipun para Pandhawa. Nah, mboten kangelan. Tentu para Pandhawa badhe kasor juritipun tumamak ing perang Bratayuda Jaya Binangun, nggih.